Untungnya pas neng bisa itu wangsit. Kon udah busuk kon sekitar ini. Udah lagi itu coba wujud ke pas neng sekitar ini. Coba lagi kameramen, cari kameramen. Udah dapat lagi. Wah, serem banget. Serem, eh. Serem. Wah, serem. Kayak panas sih. Wah, serem. Piye? Wis dulu gambarin. Serem. Serem banget toh. Nah, saiki coba ya. Tak wujudne. Bayang. Jute, parangnya apa tembah? Pengen lebih. Pengen? Pengen. Ayo kamera. Lagi mur. Udah, ambil. Nanti tembah. Kira-kira neng kene iki ana wujud apa neng, Mbah? Mau sakur betan yang delok ana jin. Wah, mlayu-mlayu. Ono jin apa? Ya alon-alon. Jin iki apa, Mbah? Ngerti kura-kura ninja. Ngerti? Ayo ngono ae, persis wujude kaya kura-kura ninja. Mencolot-mencolot. Waduh, kon peko. Weh. Kaya malang ceng saktianku. Ah, ayo wes tak mule. Weh. Bol sakti tenan to dukun kamu. Bajindel ki.